kula sandhang menawi kula wantun handhuwa dhateng keparengipun Sang Hyang Jagat Girinata. Tetila Sang Hyang Jagat Girinata ngersakaken sowanipun ingkang wayahipun Darma Kusuma kula namung sendika ndederek. Lajeng dinten menapa anginipun badhe sowan wonten ngersanipun Sang Hyang Jagat Girinata. Monggo pukulun kula nderekaken jengkar paduka Hyang Adi pukulun. Dadi kita gelem inggih. Mboten badhe mbadal dawuhipun Sang Hyang Bathara Guru. Yen pancen kaya mengkono, ora usah dadak ngenteni sesuk. Dawuhing Sang Hyang Jagat Giri Pratingga ya Sang Jatimurti kelawan panjenengan ulun Kakang Trada. Kula atur nimbali sawanipun Puntadewa wayah ulun ing negari Ngamarta dinten menika ugi. Mula Kang Saka kuwi aja nganti kesuwen. Dina iki uga kita ulun boyong marang Kayiwangan. Monggo apa ta wigatine? Ulun boyong ngerti. Sing wigati ulun wis ngestokke dawuh supaya nyowanake kelawan jeneng kita Kulup Darma Kusuma. Menawi tetelo mekaten kula kantun nderek Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aja kesusu budal. Aku wene ana wektu aku tak takon karo Narada kakekku. Werkudara mangsa borong nanging aja ninggal kelawan tata krama ngerti ya Sang Hyang Bathara Narada kuwi kamituaning kadewatan. Aku wis ngerti. Mula wene ana wektu sedhela aku tak rembugan karo Narada kakekku. Iya Dimas, ndak sumanggake lawan sira Yayi Werkudara. Narada kakekku. Werkudara piye? Ora jeneng aku bakal ngalang-alangi apa karepe Narada, apa dene karepe guru kakekku. Babar wisan ora. Ning sadurunge kowe mangkat menyang Kayangan, luwih dhisik aku tak takon karo kowe. Takon perkara apa? Puntadewa kakangku ditimbali munggah ning Kayangan wigatine apa? Werkudara. Narada kakekku piye? Yen kowe takon bab wigatine apa to sababe Puntadewa katimbalan sowan ning Kayangan, ulun ora ngerti. Merga ulun ora dijarwani dening Sang Hyang Jagat Giripati. Perkarane apa dene Puntadewa katimbalan sowan ning Kayangan? Kowe ora ngerti. Ora ngerti. Apa sebabe ora ngerti sediane teko kowe mangkat? Kose ta? Ulun iki pepati ing Kayiwangan, tegese panguwasa ulun kuwi ana ing sangandhap pepadaning Sang Hyang Jagat Girinata. Yen ulun ora ngestokke dawuh, ulun bakal nampa pidana. Yen kowe ngestokke dawuh kudune kowe ngerti apa wigatine Puntadewa bakal ditimbali ana ing Kayangan. Aku ora ngerti. Ora ngerti apa ngerti? Ngerti. Ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ya wis, yen ora ngerti ora apa-apa. Nanging sing jeneng dewa kuwi aja nganti goroh. Sing jeneng Jawata kuwi aja nganti tumindak dura. Yen pancen atimu ngerti, ning nuwun sewu pengendikamu muni ora ngerti, tegese ati karo lati ora makarti. Yen ati karo lati ora makarti, dewa kaya ngono kuwi ora kanggo ning Kayangan. Muga-muga mandya ucape Werkudara, kowe dadi dewa sing pancen bodho lungal. Kose. Kese aja tak sebdake ngono kuwi to. Kenapa apa dewa kok diwedi disebdake menungsa? Lah menungsa ki nek wis metu kekuatane nyebdake ki ya iso mandi. Dewa ki nek ora metu kekuatane nyebdakno ya ora bakal mandi. Mula kowe bloko. Ya, tak bloko. Ngerti apa ora? Ngerti. Mau kok muni ora ngerti? Mau saiki. Wah, dewa kok mencla-mencle. Gage prasaja ngerti apa ora? Ngerti. Yen ngerti wigatine apa? Wigatine tinimbalan ning Kayiwangan merga Puntadewa kuwi bakal nampa pidana. Wah, nampa pidana. Iya, ngono kuwi mau dawuh Sang Hyang Jagat Girinata. Yen pancen arep nampa pidana, saiki aku tak takon karo kowe. Lupute Puntadewa apa kok bakal nampa pidana? Nah, nek perkara luput kuwi aku ora ngerti. Wah, ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Muga-muga iya ora usah muga-muga. Ngerti. Ngerti apa tegese? Sarta jalarane apa kok bakal dipidana? Merga wani ngagem asma utawa jejuluk Prabu Puntadewa. Nganggo jeneng Puntadewa diluputke. Iya. Kose. Saiki aku tak takon karo kowe, Puntadewa ki tegese apa? Modar aku. Puntadewa kuwi P. Ora usah nganggo P.
Puntawi luhur dewa kuwi wis ngarani. Dadi keluhurane Puntadewa ki ngungkuli para Jawata kuwi ora entuk. Ora entuk. Mula Puntadewa dianggep luput. Nganggo jeneng Puntadewa kok lagi diluputke saiki. Monggo le maringi jeneng Puntadewa kuwi dudu sapa-sapa. Ning swarga bapakku Pandhu lan Babu Kunti. Kenapa biyen nalika lair Puntadewa dijenengi nganggo jeneng Puntadewa kok dewane do meneng wae, do ewoh apa? Ayo